Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik an'im ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka binahjih ila yaumil qiyamati amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna fima bainahum ila nazalat 'alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'iddah. Wa aidan qala talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Para jamaah sedanipun kaum muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, kang mas mbak ayu, adik-adik rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Sedaya pamuji namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala, pangeran ingkang sampun paring dumateng kita sedaya kathah kenikmatan, punapa nikmat ingkang sifatipun lahiriah saha nikmat ingkang batiniah. Nikmat ingkang paling baken lan utami nggih menika nikmat Islam dalah nikmat iman. Kalih nikmat ingkang ndadosaken Allah Subhanahu wa taala maringi kebahagiaan dumateng kawulanipun boten namung teng donya ngantos dumugi benjing wonten akhirat. Awit wonten akhirat tiang-tiang ingkang badhe bagya mulya pikantuk rahmatipun Allah menika tiang-tiang ingkang mukminin wal muttaqin, tiang-tiang ingkang beriman saha bertakwa. Sehingga dipun terangaken wonten Al-Qur'an bilih ibaratipun niku sak kelet-keletipun rerencangan kekancan, sak akrab-akrabipun pas dherekan nek mboten dipun lemeki kanthi takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala, benjang wonten akhirat menika badhe mungsuhan. Al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Pas duluran ana ing dina iku menika dinten kiamat siji lan sijine padha mungsuhan. Illal muttaqin kajaba wong-wong kang padha takwa. Awit manazilul muttaqin papan wangsulipun tiang-tiang ingkang bertakwa nggih menika dumateng jannah surganipun Allah Subhanahu wa taala. Kosok wangsulipun tiang-tiang ingkang kafirin niku papan wangsulipun dumateng neraka. Sehingga nalikanipun kita pinaringan nikmat Islam, nikmat iman, nikmat takwa dumateng Allah, wajib kita syukuri nikmat niku wau. Mugi-mugi kita kagolong tiang-tiang mukminin ingkang muttaqin, tiang-tiang ingkang benjang wonten akhirat, wonten dinten mereka pikantuk rahmat ingkang ageng nggih menika dipun lebetaken dumateng surganipun Allah. Allahumma amin. Salajengipun sholawat sarta salam mugi tansah kunjuk katur kagem tulodo kita panutan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyina Muhammad. Para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, pilih agami kita, agami Islam menika agami ingkang sempurna lan paripurna. Sehingga sedaya napa ingkang wonten panggesangan ngantos tiyang menika nilaraken donya punika niku dipun atur enten tata caranipun pripun kita gesang wonten donya punika. Termasuk nalikanipun kita menika ngurusi bondo tiyang ingkang sampun tilar donya niki wonten piwulang agami kita, agami Islam niku dipun atur nggih menika wonten babakan al-faraid wal mirath, babakan warisan kalian
faraid. Saengga wonten dalu punika insyaallah kita ngancik bab ingkang salajengipun al-babur rabi' al-faraidu wal mawarithu. Nggih menika bab babakan faraid saha warisan. Al-mas'alatul ula maknaha wal hathu ala ta'allumiha. Pertama nggih menika makna ilmu faraid saha kita menika dipun anjuraken supados sinau ilmu faraid punika. Qala al-musannifu hafizahumullah ilmul faraidi min ahammil ulum. Bilih ilmu babakan warisan niku termasuk ilmu ingkang paling utami. Fayajibu 'alal muslimin al-ihtimamu bihi wa tafaqquhu fihi li'annal hajata massah ilaihi. Saengga wajib nggih tiang-tiang muslim menika ngatosaken ilmu punika lan nyinau ilmu punika li annal hajata masah awit kebetahan menika panji saestu nggih dipun betahaken. Awit mbok bilih nyun pangapunten tiyang niku nalikanipun enten nggih saking sederekipun seda niku bingung bondone niki sing napa Pak? Sing mupuk napa? Napa? Sing mupuk napa? Nggih sinten kan ngaten nggih. Nah, bingung dorayahan. Padahal Islam niku pun enten apa? Enten aturanipun. Wa yusamma hadzal ilmu bil faraidi jam'u faridatin. Ilmu menika dipun wastani ilmu faraid. Ma'khudhatun minal fardi wa huwa takdir. Menika dipun pendet saking tembung takdir bagian. Gitu. Terus saben-saben ahli waris enten bagianipun piyambak. Kama qala ta'ala fanisfu ma faradtum. Gitu kados dene Allah terangaken wonten surat Al-Baqarah fanisfu ma faradtum. Nggih menika napa ingkang dipun takdiraken dipun paringaken dados bagianipun setengah. Wa fanisfu kamangka setengah ma faradtum apa sing sliramu takdirake. Wal fardu fi syar'i nasibun muqaddarun syar'an li mustahiqihi. Nggih, farad miturut bagian syar'i wonten warisan miturut syar'i niku napa? Nggih menika bagian ingkang dipun tentokaken wonten syariat kagem tiyang ingkang berhak. Ados tiyang-tiyang ingkang berhak niku wonten bagiane dhewe-dhewe contonipun misalipun nggih anak lanang niku bagiane napa? Nggih menika taksib. Misalipun enten napa menika anak wedok putri gadah putri niku bagiane pinten nek dhewe setengah gitu menawi 2 ke atas 2/3 menawi kalih duluring menika kalih napa menika masih utawi adine berarti taksib bil ghair lan sak piturutanipun mengke kita sinau nek Pak D niku entuk napa mboten, Pak Lik entuk napa mboten nek cek duwe anak misale lan sak piturutanipun nggih, dulur niku entuk napa mboten nggih. Niku enten napa Pak? Enten aturanipun piyambak. Wa ilmul faraidi huwa al ilmu bil mawarithi min haitsu fiqhu ahkamiha wa ma'rifatul hisab al musil ila kismatiha. Ilmu faraid nggih ilmu mawarith niku napa nggih menika ilmu babakan harta waris nggih babakan harta waris memahami hukum-hukumnya saha mangertosi pripun carangipun ngitung supados dugi nggih menika supados ngertos pinten bagianipun samben-samben ahli waris. Wal mawarithu jam'u mirath wa huwal haq al-mukhallafu anil mayyit al-mangkul ilal warith gitu. Dados mawarith niku jamak saking mirath harta warisan nggih menika hak ingkang dipun tinggalaken mayit ingkang dipun pindah dumateng ahli waris. Dados napa Pak? Hak ingkang dipun tinggalaken mayit ingkang pindah teng pundi Pak? Ahli waris. Dados secara otomatis niku langsung pindah teng ahli napa? Waris. Mboten sah dadak nyun pampunten bapake utawi ibuke sing tilar niku wau napa? Sanjang. Begitu dia meninggal dunia langsung napa Pak? Otomatis
hartanya itu berpindah kepada ahli waris sesuai bagiannya masing-masing. Lho niku para jamaah. Mboten sanenggo niku lan sak piturutanipun langsung napa Pak? Pindah sak bibaripun ketentuan-ketentuan yang berlaku mengki kita waos. Saengga napa para jamaah, yajibu alal muslim an yahtamma bi sya'nil mawarith. Yang muslim niku kedah ngatosaken. Saengga para ulama niku sanjang hukum mempelajari ilmu warisan niku fardu kifayah. Fardu napa Pak? Kifayah idza qoma man yakfi saqata anil baqin. Lan kita wajib nang letaken menawi enten napa menika nggih kasus-kasus babakan warisan kita menika napa kedah ibaratipun semangat pripun caranipun niki dipun bagi miturut napa Pak syariat niku para jamaah. Awit napa kita gesang niki mboten sanes kedah napa Pak? Kedah niti mergi syariat kan ngoten. Wala yutasarrafu fiha tasarrufan bi ghairiha an wad'iha asyari fayuwarithu ghairal warith aw yahrumul warith min jami'i huquqihi aw ba'diha. Awet menawi keliru para jamaah niku saged napa Pak? Tiyang ingkang boten berhak warisan malah entuk warisan. Tiyang ingkang jane boten angsal warisan jane angsal warisan malah boten diparingi napa Pak? Warisan utawi seperangan boten dipun paringaken. Menika niku bahaya. Nggih, fayu'arradu nafsuhu bidzalika li sakhatillah. Saengga napa dirinipun menika terancam nggih dipun ancam pikantuk murkanipun Gusti Allah. Awit boten ngetrepaken napa ingkang dados ketentuanipun napa Allah. Lan benjang dinten kiamat niku tiang-tiang ingkang hae boten dipun paringaken, tiang-tiang ingkang hae dipun dolimi nggih kali ahli waris sanesipun niku badhe nagih hakipun menawi boten ikhlas gitu niku para jamaah. Wit ikhlas niku manggene boten teng lisan, ikhlas niku manggene teng pundi Pak? Teng mana? Sok kadang niku nyun pangunten nggih lisane napa Pak? Aku ikhlas kok. Bakno atine napa Pak? Lan sak piturutanipun bahaya. Aniku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Al-mas'alatu tsaniyah al-huquq al-muta'alliqah bitarikah wa asbabul mirath wa mawani'uhu. Poin salajengipun nomor kalih ingkang badhe kita sinau, hak-hak ingkang terkait kalih harta warisan. Saha sebab angsal warisan saha penghalang pikantuk warisan niku napa? Pertama, huququt tarikati. Pertama, hak-hak ingkang terkait kalian harta warisan. At-tarikatu hiya ma yatrukuhul mayyit minal amwal an-naqdiyah wal ainiyah wal huquq. Tarikah harta waris niku napa? Napa kemawon ingkang dados tinggalanipun mayit arupi bondo, harta yang bergerak utawi harta yang tidak bergerak, yatra utawi aset, yatra utawi napa Pak? Aset utawi hukuk utawi hak niku contohnya napa Pak? Piutang utawi tuku barang dereng di napa Pak? Tumbas barang dereng di paringaken misalnya kan itu berarti hak gitu aniku para jamaah. Nah sedaya napa ingkang dipun tinggalaken mayit niku dipun sebat tarikah. Wa yata'allaqu bi tarikatil mayyit arba'atu huquq. Lang terkait nggih kalian harta waris, harta ingkang dipun tinggalaken boten harta waris nggih dereng harta waris, harta ingkang dados tinggalanipun mayit niku enten sekawan hak ingkang kedah dipun gatosaken. Kagem menapa kemawon dados nek enten harta mayit meninggal dunia meninggalkan harta baik itu napa menika naqdiyah arupi yatra nggih arupi harta ingkang bergerak utawi boten bergerak niku enten sekawan hak ingkang urut kedah dipun gatosaken. Pertama napa? Mu'natu tajhizihi min thamani kafan wa hanut wa ujrah dafnin wa ghaslin wa ghairi dzalik. Pertama harta mayit tinggalan mayit niku wau kagem napa? Mu'natu tajhizihi nggih menika kagem pengurusan jenazah. Dados
Dados nggih napa kemawon ingkang kagem ngurusi jenazah niku afdholipun niku ngagem hartane sinten Pak? Mayit gitu. Ngagem napa hartanipun mayit saengga nek kita misalipun ditalangi sik mengke napa Pak? Disuwunke teng ahli warise dipendhetke saking napa Pak? Nah niku tujuane napa para jamaah? Misale sing numbaske anake lan sak piturutanipun mengke enten putrane niku enten misale sing mbarep utawi napa enten perasaan berjasa. Dadi sok ben nek warisan ya kudu rada napa? Oke misale kan. Nah saengga niku hikmahipun niku wau. Terus dipendhetke saking napa Pak? Harta napa? Harta mayit niku para jamaah nggih tumbas kain kafanipun minyak wanginipun gitu menawi nduduke niku nggih napa ngangge bayaran nggih kagem mbayar tukang gali kubur. Alhamdulillah mriki mboten Pak, tapi kan nggih didamelke napa Pak? Damelke napa? Nah gitu daharan sono Pak unjukan gitu. Tempe napa tahu kan mboten mungkin mesti sini napa. Ah gitu lho niku gitu. Sing duduk wong 80 napa 7 dosa napa 50? Tiang pinten sing duduk niku biasane? Ah nggih. Sedoso namung sedoso mriki. Nggon kula sak desa niku. Ah gitu sak RT Pak nggih. Lah niku. Sak RT pinten berarti Pak? Sak RT tiang pinten? Sedoso. Masya Allah. Kuat niku sedoso niku. Masya Allah. Oh, Kang Dugi. Niku gitu. Oh. Langgih niku gitu. Utawi misalipun kok enten nggih napa memandikan apa jenazah nggih niku dipun pendhetaken saking napa Pak? Harta mayit. Niku pertama. Terus pertama harta mayit digunakan untuk mengurusi napa? Jenazah. Biaya kepengurusan jenazah. Nomor kalih qada uduyun wa duyunullah muqaddamatun kazakati wa shadaqatil fitri wal kafarati wan nadri thumma duyunul adamiyyin. Nomor kalih niki nggih menika nyaur utang. Bondo niku wau kagem napa Pak? Nyaur utang. Lan utang dumateng Gusti Allah niku dipun ruminaken. Utang dumateng Gusti Allah napa Pak? Utang dereng bayar zakat misale. Gitu. Jane niki tiba wayahe titi wanci bayar zakat, zakate dereng napa Pak? Dibayarke tiyange pun napa Pak? Sedo. Ah niku bondone kagem bayar napa Pak? Zakat utawi zakat fitrah adalah niku napa Pak? Tilar donya pas malam napa misale? Nah niku misale gitu. Tapi pas hari raya gitu. Nah niku berarti wajib ngedalaken napa Pak? Zakat piyambake kalih tiyang ingkang dipun tanggung. Nah niku kagem ngedalaken zakat fitrah. Wal kafarah, tawi kafarah gadah kafarah gitu misalipun maringi daharan 60 fakir miskin dereng dibayar. Nah niku dipendhetke saking napa Pak? Bondonipun mayit menawi niku memang kafaroh kagem si mayit. Nadar, misalnya nadar aku nadar karena Allah aku arep infak 5.000 nggo masjid Al Amin, mushola Al Amin. Nggih, mpun nate sanjangaken kok dereng dipun laksanakaken sedo. Ah niku bondone kagem napa Pak? Nah niku wau bayar nggih menika nadar niku wau. Nek sampun hak-hakipun Gusti Allah lajeng napa duyunul adamiyyin. Nembe napa Pak? Hakipun anak Adam sanes. Misalnya diutang kalih napa Pak? Tiang. Terus pertama niku kita menika ampun namung sinten sing gadah utang sing nate ngutangi tiang sepah kula monggo napa lan sak ngubungi kula lan mboten niku kita nggih kedah patus keterangan iki bapak ndek men duwe tanggungan zakat napa mboten, tanggungan napa dumateng Gusti Allah napa mboten niku teliti. Bibar niku tanggungan utang dumateng napa Pak? Tiang sanes. Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Iku lajeng nomor 3 nembe napa Pak? Ikhrajul wasaya. Nggih menika ngedalaken wasiatipun. Wasiat ling nek aku mati tulung sawah kae. Napa? Kayak no kae misale kae mbiyen ki nulung aku le ngene gitu.
Niku menawi kirang saking sepertiga utawi maksimal sepertiga kedah napa Pak dipun paringaken gitu. Ikhrajul wasaya ngedalaken wasiat mayit bisyarti antakuna fi hududi thuluts fa aqal. Syaratipun maksimal sepertiga saking harta utawi langkung kirang mboten napa-napa. Terus misalipun iki mobilku angko nek aku mati tulung kekno sapa misale ngaten nggih wakafno utawi napa lan sak piturutanipun niku kedah dipun laksanakaken. Nembe nomor sekawan al irthu warisan niku keri dhewe mboten sing napa Pak isik dhewe warisan niku keri dhewe. Pertama napa Pak pengurusan biaya kepengurusan jenazah. Nomor kalih napa Pak hutang kepada Allah lalu hutang kepada sesama manusia gitu. Lajeng napa wasiat. Syarat wasiat tidak boleh lebih dari 1/3. Nembe warisan nggih fayuqasamu ma baqiya ba'da dzalik ala warathatihi alqismatu syar'iyyah. Bibar niku nembe didum nggih dumateng ahli warisipun napa ingkang tasih enten saking bondone. Awit nek menawi kagem 3 sing dhuwur niku pun telas, berarti nggih mboten enten apa, Pak? Rene warisane nggih ta mboten enten warisane. Nggih ta, ternyata duwe utang 1 miliar. Tinggalane pinten, Pak? 1 miliar punjul 50 yuta misale nggih ta. Nggih, sing 1 miliar nggo mbayar utang sing 50 yuta ngurus jenazah entek misale telas gangsal yuta misale gitu. Terus kagem wasiat gitu lak pinten lan sak piturutanipun gur karek 100.000 gitu. Nggih 100.000 lajeng dalah niku wis iki warisane 100.000 enten tiyang dugi ndek men pakmu utang aku 100.000 paringke. Ya pun berarti pun mboten enten apa Pak harta warisan. Lho niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azza wa iyyakum jami'an. Nggih. Niku para jamaah. Salajengipun para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azza wa iyyakum jami'an nggih warisan niku napa napa menika salajengipun nggih wal irthu huwa intiqalu malil mayyit min ba'dihi ila hayyin hasba ma jaa fi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Warisan niku nggih menika berpindahnya harta mayit nggih setelah meninggalnya dia kepada orang yang masih hidup nggih sesuai dengan bagian masing-masing yang diterangkan di dalam Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku wa qad yata'allaqu bi tariqati haqqun lil ghair halal hayah wa hiyal huquq al ainiyah ka haqqil ba'i fi tasallumil mabi wa haqqir rahin fil marhun fahiya tuqaddamu ala tajhizil mayyit li ta'alluqiha bi ainil mal qabla sayruratihi tarikatan nggih. Lan terkadang harta peninggalan mayit niku enten nggih kaitanipun kalian hak tiyang sanes nalikanipun tesih gesang. Contonipun para jamaah wahiyal hukuk al ainiyah nggih menika hak-hak ingkang sifatipun menika aset kahakil ba'i fi tasallumil mabi. Contonipun para jamaah nggih barange niku ternyata enten tiyang ingkang tumbas ning dereng napa Pak dipun paringaken. Dados misale Pak niku riyen pedagang dite wis dibayar barange dereng napa Pak diparingi kalih bapake. Berarti niku senes kagungane sinten Pak? Bapak ini ku barangnya kedah napa Pak? Diparingke dumateng tiyang ingkang napa Pak tumbas niku wau mboten diitung niku aset sing diwariske mboten awit niku hake tiyang sanes utawi wa haqqur rahin fil marhun. Para jamaah misalnya enten tiyang gadekne barang niki barangnya senes kagungan napa Pak namung jaminan kemawon nggih kedah dipun wangsulaken. Niku dipun rumiyaken nggih saderengipun kepengurusan jenazah. Terus barang-barang sing mboten kagungane napa Pak? Tiyang sepahe, nah niku diwangsulne riyen dipilah-pilah nembe harta yang sesungguhnya niku berapa? Kan ngaten para jamaah. Lajeng para jamaah
Atsani asbabul irthi, sebab angsal warisan. Asbabul irthi salasatun, sebab tiang angsal warisan niku enten 3. Sebab tiang angsal warisan niku enten apa, Pak? 3. Al awalu an nikah, pertama sebab pernikahan. Sebab napa, Pak? Pernikahan. Wa huwa aqdu zaujiyah as-sahih bi syahidaini wa wali. Nggih menika akad pernikahan suami istri yang sah, ngagem saksi cacah kalih lan ngagem wali. Gitu. Terus napa, Pak? Enten saksi, enten wali. Terus begitu terjadi akad nikah yang sah, nggih, enten 2 orang saksi lan enten apa, Pak? Wali ini pun niku saling mewarisi. Saling napa, Pak? Mewarisi. Sing kakung nggih mewarisi sing putri mewarisi sing kakung. Pundi ingkang langkung rumiyin kan ngaten. Walau lam yahsul bihi wat'un wala khulwah, sinaosa nggih nyun pamunten dereng dituweni. Dereng napa, Pak? Dereng dituweni lan mungkin dereng ketemu. Dereng ketemu tapi pun apa, Pak? Wis dinikahne to. Dereng dituweni utawi malah dereng ketemu, pun apa, Pak? Dalah qadarullah napa, Pak? Sedo. Nggih enten lho, Pak nggih. Akad nikah mlebu rumah sakit bar niku napa, Pak? Sedo. Sing kakung sedo. Niku sing putri dereng dituweni. Nggih. Ha niku mungkin meleh enten sing dereng ketemu malahan. Nggih. Napa, Pak? Sing nikahne bapake enten saksine cacah kalih. Nggih to, anake cek teng napa, Pak? Nggih, mboten perantauan mungkin nang jero omah utawi teng pundi ngaten nggih. Urung dindelalah niku ketiban napa misale kan? Nggih. Lajeng napa, Pak? Tilar donya. Niku tetep saling napa, Pak? Mewarisi. Lho niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azza wa iyyakum. Terus sinaosa dereng nyun pamunten, dereng dikumpuli utawi dereng ketemu, dereng dituweni. Li umumi qaulihi ta'ala, ada dasar nggih umumipun dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an, walakum nisfu ma taraka azwajukum, lan kanggo sliramu wong lanang setengah apa sing ditinggalke bojone nira. Lho niku nggih, niki pun dikumpuli napa dereng niku nek tilar donya bagiane pinten, Pak? Setengah menawi mboten gadah putra. Nggih to, lho niku mboten gadah anak sing putri niku wau lah niku para jamaah niku setengah bagiane nggih. Sinaosa dereng napa niki, Pak? Dikumpuli. Mujarot akad ra iso, Mas, kowe ketemu anak kowe urung kok ngeti-ngeti kok entuk warisan. Tetap nek miturut syariat niku angsal napa, Pak? Warisan. Dan niku para jamaah. Awit napa? Akdun nikah, pernikahan. Atsani nggih an-nasab nomor kalih nggih, sebab nomor kalih menika karena nasab. Napa, Pak? Garis keturunan. Ai al-qarabatu minal mayyit nggih menika kekerabatan dengan mayit. Wahia al-ittisalu al-udwi baina insanin wal akharin. Nggih menika hubungan, nggih menika anggota badan utawi anggota kekerabatan saking manusia kalian tiang sanes. Nggih, tiang kalian tiang sanes. Biwiladati qoribatin au baidatin, karena adanya kelahiran baik dekat ataupun jauh gitu lho niku. Misalipun ponaan. Nah, ponaan niku napa, Pak? Nggih enten hubungan apa niku, Pak? Kekerabatan. Awit niku putrane adi misale kan ngaten para jamaah. Nggih, utawi putrane dhewe anake dhewe utawi bapakipun, ibuipun kan ngaten. Nah, niku dipun sebat napa menika? Nasab. Hubungan kekerabatan garis keturunan. Wa tasmalu al-usula wal furu'a wal hawasi. Kekerabatan nasab niku dipun perang enten 3. Enten 3. Usul, furu', hawasi. Nggih, usul niku minggah bapak, ibu, bae, nggah. Furu' niku ke bawah anak, nggih. Laki-laki, anak, perempuan, cucu terus ke bawah. Hawasi niku nyamping. Napa nyamping niku? Dulure, nggih, mase, Mbak Yune, adine, ponakane, nggih, Pakdene, gitu, nyamping. Terus minggah, mudhun apa, Pak? Nyamping, kan ngaten. Ah niku enten 3.
Fal usulu hum al aba'u wal ajdadu. Nggih, usul niku napa Pak? Bapak, kakek, wa in alau sinaosa minggah melih. Nggih, bapak, simbah, mbah buyut, mbah canggah, mbah wareng, mbah duk-duk siwur. Munggah terus. Gitu, aniku. Nggih. Nah, wa in alau minggah bi mahdid dzukur nggih menika jalur laki-laki. Wal furu menawi furu hum al auladu wa auladul banin wa in nazalu menawi furu menika napa putra lajeng putu lajeng napa Pak putune anake putu. Nah nggih menika buyut. Buyut terus napa? Hah? Sangga? Padha munggah. Gitu. Putra, putu, buyut, napa? Nah niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Ya. Wa inna zalu sinaso mandap melih. Wal hawasi menawi hawasi humul ikhwatu wa banuhum wa inna zalu wal a'mam wa in alau wa banuhum wa inna zalu. Menawi hawasi ingkang nyamping nggih menika ikhwah saudara, gitu. Lajeng putranipun saudara alias ponaan. Wa inna zalu sinaosa melih putu ponaan, gitu. Maksudnya putu ponaan niku anake ponaan, gitu. Nah niku wa inna zalu wal a'mam utawi pakde, gitu. Wa in alau sinaosa minggah melih. Ngaten. Wa banuhum lan anak turune pakde menika napa Pak? Sepupu gitu anake Pak D kan berarti napa Pak sepupu nggih wa inna zalu lan mandap teng ngandhap. Nah niku nomor kalih. Asal itu nomor 3 al wala nggih menika napa Pak? Wala niku napa? Wa hum rabitatun sababuha nikmatul mu'tik ala raqiqihi bil itqi wala yarithu al atik mu'tiqahu bil ijma. Nggih menika walak niku hubungan ingkang sebabipun menika tiyang niku mbebasaken budak. Ada si A mbebasaken si B. Lah niki B niki nek tilar donya umpami mboten gadah ahli waris, niki sing warisi sinten Pak? Yang membebaskan dia niki walak. Umpami si bekas budak niki kan maune budak niki merdeka sing merdekane si A. Lajeng si B niki nalikane sedo mboten enten ahli waris berarti sing warisi si niki nggih walinipun gitu maulanipun. Nah, bekas ndoronipun kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Contoh Bilal. Bilal niku walake teng sinten? Abu Bakar. Awit napa? Abu Bakar ingkang bebasaken apa? Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhuma. Sehingga napa para jamaah kesimpulanipun sebabipun ten 3 pernikahan, nasab, lajeng perwalian walak. Nggih, kados dene Imam napa wonten mandumah Rohabiyah niku dipun terangaken asbabul mirasil warasalasah kullun yufidu rabbahul wirasah wa hiya nikahun wa walaun wa nasab ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. Nggih, asbabul mirasil warasalasah. Sebab wong oleh warisan ana 3. Nggih. Asbabul mirasil warasalasah kulun yufidu rabbahul wirasah. Samben-samben sebab kuwi mau ndadekke wong sing duweni sebab kuwi entuk warisan. Wa hiya nikahun wa walaun wa nasab, yaiku nikah walak karo nasab. Maba'dahunna lil mawarisi sabab, bar kuwi wis ora enek sebab liyane. Namung 3 niku. Ah, sing paling kathah niku napa para jamaah? Nasab. Napa Pak? Nasab. Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Mungkin kita sinau saking nasab niku sinten kemawon ingkang berhak angsal warisan. Gosok wangsule enten sebab angsal warisan, semanten ugi enten sebab ingkang jalari mboten pikantuk napa Pak? Warisan. Jane niku mlebu kriteria tiyang ingkang angsal tapi enten sebab ingkang njalari piyambake mboten napa Pak angsal. Nggih. Napa menika mawaniul irs, penghalang mendapat warisan. Jane kudune mlebu nggih
masuk kategori ning enten penghalange sehingga napa Pak mboten angsal. Mawaniul irsi salah satu penghalang mendapatkan warisan enten 3. Napa Pak? Al qatlu wariku ikhtilafuddin. Pertama niku al qatlu mejahi sing ajeng maringi warisan. Nggih. Maksudnya ngeten lho Pak. Misale nyun pamunten anak mateni napa Pak? Bapak utawi ibuke. Niku anake mboten angsal napa Pak? Warisan. Padahal sing paling berhak jane niku sing paling napa Pak? Berhak. Iki ora urung ya misale nyun pamunten ora urung ya. Ora urung ya napa Pak? Ora urung ya. Sedo misale tak cepetne weh misale kan ngaten lho. Nggih ta? Ora mboten sabar misale. Naudzubillah kan ngaten Pak nggih. Nah niku mboten angsal napa warisan. Mboten dipun angsalaken warisan al-qatlu. Ittafaqal ulama ala annal qatla al-amda al-muharram mani'un minal miras. Para ulama sampun sepakat bila membunuh dengan sengaja yang diharamkan niku menghalangi dari mendapatkan harta warisan. Faman qatala murithahu dzulman la yarithuhu. Sehingga tiyang ingkang mejahi tiyang ingkang jani maringi warisan dumateng piyambake karena kedzaliman niku mboten angsal warisan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ada dasar sabdanipun Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa lil qatili minal mirathi syai'un. Wong sing mateni kuwi ora oleh bagian warisan sithik wae. Lho niku para jamaah misale ponakane mateni sinten Pak? Pak dene utawi dulure mateni napa Pak? Dulur liyane misale jane entuk warisan malih napa Pak? Mboten kan ngaten. Napa menika? Nggih menika ingkang sifatipun sengaja dan kedzaliman. Nah niku. Menawi mejahine enten hak Islam nggih berarti tesih angsal warisan. Kan ngaten misalipun nggih ndelalah kok napa menika masih niku nggih misale kan ngaten nggih. Napa Pak? Nggih menika algojo misale kan. Algojo sing dia anu sinten Pak? Bake napa ne? Dulure kan ngaten nggih disikep ora napa misale nek sakniki enggak mboten mungkin mesti ngertos. Nek jaman biyen kan ngaten. Ora ngerti kan ngaten. Nomor kalih ariku nggih menika napa perbudakan falayarithul abdu qaribahu. Sehingga napa Pak? Budak niku mboten angsal warisan saking kerabatipun. Contonipun misale gitu, sing kakung niku tesih budak, sing putri niku pun merdeka nggih. Bojone sing lanang niku napa Pak? Tesih budak, sing putri sampun merdeka. Menawi niku sing putri niku meninggal dunia, garwane niki mboten napa Pak? Angsal warisan awit statusé napa Pak? Budak. Lho niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Li'annahu idza waratha syai'an fasayakunu li sayyidihi dunah. Awit menawi niku angsal warisan, bondone niku wau mboten kagungane piyambake ning kagungan sinten Pak? Bendarane kan ngaten. Sehingga miturut Islam niku mboten pikantuk warisan. Wa huwa kadzalika la yuwarithu li annahu la milkalahu. Semanten ugi misale niku sing tilar donya niku budake niku wau. Ya sing kakung sing tesih budak. Niku garwane sing pun merdeka niki nggih mboten angsal warisan. Awit napa? Sing kakung niku mboten gadah napa? Awit sedaya kagungane kan kagungane sinten, Pak? Bendarane kan majikan kan ngoten. Nomor 3, ikhtilafuddin. Beda napa, Pak? Agama niku nggih penghalang. Misalipun nggih napa menika nggih nyun pamunten nggih bapake non muslim, anake napa Pak? Muslim utawi bapake muslim, anake napa non muslim niku tidak saling mewarisi. Tidak saling napa Pak? Mewarisi. Ikhtilafuddin bainal muwarrits wal warits. Nggih menika beda agama antara yang memberikan warisan dan yang menerima warisan. Fa inna dzalika mani'un minal mirath.
ingkang mekaten menika penghalang mendapatkan warisan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ada dasar sabdanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yarithul kafir al muslima walal muslimul kafira. Nggih, wong kafir ora oleh warisan saka wong muslim, semono uga wong muslim ora oleh warisan saka wong kafir. Niku benten agamanipun. Sehingga penghalangnya nggih tiga kados teng Mandhumah Rohabiyah niku dipun terangaken wa yamna usyahsha minal mirasi wahidatun min ilalin thalati rikun wa qatlun wa ikhtilafud dini nggih fafham falaysa syakku kal yakini gitu. Wa yamna'u syakhsa minal mirath lan ngedang-dangi wong oleh warisan wahidatun min ilalin thalati siji saka perkara cacah telu. Rikun wa qatlun wa ikhtilafud dini. Rikun budak perbudakan, wa qatlun pembunuhan, wa ikhtilafud din beda agama. Lan niku para jamaah sehingga salipun kok benten agama aniku mboten miturut Islam, mboten pikantuk napa Pak warisan. Nggih, semanten ugi nggih mbuh niku sing memberikan warisan utawi yang menerima warisan. Nah, mungkin insyaallah kita bagi kita napa terangaken wonten pepanggihan ingkang ajeng aqsamul warathah, macam-macam ahli waris niku sinten nggih mawon nggih, ahli waris niku sinten nggih ta. Mungkin insyaallah kita sinau wonten pepanggihan ingkang ajeng bismillah taala. Wallahu a'lam bissawab. Sedaya ingkang leres menika saking Allah mbok pilih enten lepatipun atur kula nyuwun agunging pangaksami. Kita tutup mawi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.